Ini di sini ada rumah-rumah, masya Allah, rumah-rumahnya ada di tengah-tengah hutan kayak gini, masya Allah. Kamu mana tang mereka? Kan? Kamu tang mereka apa? Gila? Enggak. Lihat ang gunung di kota ngaring. Gana harta ng Sarimin. Sarimin Boret. Singnik ya apa? Enggak sumri ko. Dito ko nonton jalan Pertigaan. enggak, ontan niku Belok kanan. belok kanan enggak, niku pinamri. Niki, Kan ini enten rumah tunggal. enggak, Terus nanjak terus kan beton enten rumah kali. enggak, terus nanjak maning. Terus nanjak maning beton. Atuh bawa tuh mah ya, Enggak, kula ponakan kali ini. Oh. Masjid. Belum. Di kaki Murtimin. Niku kampung nabut karane. Jadi, Sing apa kan niku kampung? Glunggung. Oh Gelunggung. Glunggung gitu. Oh iya iya iya. Gene Sing niku sing dados badut langkat. Jono. Jono nggih. Wow. Lumayan serem ini lewat sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel, nah guys. Di kesempatan kali ini saya berada di sebuah hutan ya teman-teman. Ini masih ada di Pedesaan Grenggeng teman-teman. Pedesaan Grenggeng, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Kebumen. Ini di sini ada rumah-rumah, masya Allah, rumah-rumahnya ada di tengah-tengah hutan kayak gini, masya Allah. Nggak tahu nih jalannya bener apa enggak. Ini rumahnya. Isi bu, antum dalam lewat pergi bu. Jalan ada. Enggak ngatur kan bu. Oh ya. Oh enggak ngatur kan bu. Oh ya. Nih rumah-rumahnya kayak gini tuh.
Oh, iya iya. Oh, iya. Ini teman-teman, kondisi kampungnya seperti ini. Masya Allah. Kondisinya kayak gini, Masya Allah. Bu, wow. Rumahnya begini, Masya Allah. Kesel banget. Ini kan gunung bawahnya Pak. Sana ini kan Lurah Selamat tuh. Ini Teri. Bukan kata Lurah Selamat. Oh, Di Gelenggang. Gelenggang. Mungkin kita sekarang anyar. Nek niku ya kuburan cengap nih tasih Gelenggang ya. Kita sih temen mereka. Terus ngalor maning Nggih. Temetas nggih. Nggih sebelah mereka kan Wanarja. Wanarja. Gondong nggih. Nggih Temetas nggih. Nggih, Wanarja. Iya. Nggih, Wanarja Oh, niki. iya. Wanarja genteng sepapula. Oh, Kaki glondong. kaki Lah Gelenggang. kan putune anu pelunane kaki glondong. Glondong Oh. Wanarja Sardan. Oh, apa kayak Nggih. Gelenggang. Kula pelunane. Juragan kayu. Napa? Buatan kula mboten juragan. Sing Oh. juragan kan mereka. Mereka. Nggih, ponakane 20. Oh, Sing nggih. sebelah mereka. Nggih kayane jajan kaling ngene bapak ini. Apa kayak mana teng mriki? Kan? Omahe teng mriki apa? Lho, Nggih. niku teng gunung niku teng aring gene artane Sarimin. Sarimin Borek. Sing niki apa? Nggih sing mriku. Niku Oh. kan nonton dalan Pertigaan. nggih wonten niku Belok kanan. belok kanan nggih niku kula mriki. Niki Kan niki enten omah setunggal. nggih Terus nanjak terus kan mboten enten omah kali. nggih terus nanjak maning. Terus nanjak maning mboten aduh banget omahe nggih. Nggih kula ponakan kali niku Oh. sing ning masjid. Belum. Di kaki Murtimin. Niku kampung napa arane? Nggih Sing
bapak niku kampung Nggih, Glunggung. oh Gelunggung. Glunggung nggih. Oh iya iya iya. Kene niku sing dados badut langgar. Jono. Jono nggih. Kula Nggih. pernah ngobrol-ngobrol kali niku sing omah sing pertama nggih Nggih. sebelah kiri. Nggih. Terus sing niki kan ibu-ibu niku sing kali anake Nggih. wedon nggih. Nggih. Sing anake bali kampung niku. Nggih. Wong Nggih. Nini Sapa ya. Nggih. Lalen niku. Kula pun pernah teng mriku. Oh, nggih. Sing omah kan pertama niku ngadep ngidul kan, Nggih. sing sebelah kiri, Nggih. sing sebelah kanan dalan Nggih. ngadep ngilen Nggih. niku kan. Iya. Itu aduh banget niku, Pak. Nggih. Tepi banget. Niku pun saking gunung napa daerah? Daerah. Kali niku apa? Rumah niku kali. Terus mlebet teng anet apa? Kan sebelah mriki. Iya teh ngebet sing antek. Rumah mentok niku 3 apa? Nggih ring gunung dalan nggih. Nggih sing Sing omah wonten kedondong sing mentok oh mboten. Kan iki omah ibune. nggih. Kula mboten mudu ngeler. Oh mboten. Ngetan. Ngetan. Ngetan sing Sing Wonten- rumah kali niku. Iya, Tiga tiga, nggih. nggih. Wonten kita kedondong. oh niku enten gedondongan. Nggih, wonten kita. Niku kan enten bapak-bapak sing omah teng pinggir gilan apa jagongan Nggih. sebelah kiri niku Nggih. ngetan nggih. Enten niku kula mun pernah. Oh nggih ngene Pak Joyo. Pak Joyo niku. oh. Joyo niku Iya. polisine timin Nggih terus Pak Joyo. terus Nggih Pak Joyo kita sih tumut mriki. mriki Nggih, nek Iya. mereka tumut dari Panarja. Panarja ya. Nggih. Kan kali niku kan omah ngetan manjak mandan sendi nggih. Nggih. Manjak mandan sendi wonten Nggih. omah 3 apa 4 nggih. Nggih Sing pertama sing pertama sing entek apa sandaran niku kayak bale-bale niki nggih. dado terus Nggih wonten nggih nggih. aneh-aneh Andokan ngomong niku wonten dalem ae nggih. nggih Nggih enten niku dalem. nggih tangga kula. Oh iya iya iya. Niki teng Panarja. Panarja ya. Ning tapi tumut mriki sing mriko Panarja. Nggih nggih. Nggih saya dipali. Niku aduh banget nek wengi ya sepi banget nggih Pak. Nggih mboten nggih rame. Benda dados otak. Nek mudune angel. Mudune mboten namung mudune saking mriki nggih kae saking Iya. kali salah nggih. Niku kali apa? Oh nek motor boten saged lewat mriku nggih. Nek motor roda sekawan mboten saged nek roda kali nggih saged. Tapi merasak-merasak ya. Boten Sekarang nggih turut dalan iki mau mriko. Niki nggih niki ngene kebajan niku kebajan. Iya. Niku puterane. tapi kadang boten halus niku Pak. Oh mboten alus nggih pancen nggih. Iya, gradung-gradung. Ben rusak. Coret-coret. Niki juga niki sing tanjakan niki Nggih. ketane curam banget nggih. Nggih. Sing iki sing walaupun sebentar niki Nggih. pernah motor kula Medun teng mriki. tengah-tengah niku mati. Nggih, mboten kuat. Mboten kuat mati mun nang tengah-tengah. Mboten mriki motor kok sing kuat. Mboten tugas, anu mboten gadah. Aman mboten samanjat. Mungkin melampau mawon. Gampanane walan kajeng manjat. Oh iya. Nek mboten tetep bakul kajeng napa niki kuat. Nggih niku. Regane pun liaran. Ngono mboten entuk niku lho ngasal sabin 150 nggih teng mriki larang-larang. Arung-arung nggih. Nggih. Nggih niku sing garis sing sugih nggih. Saged mboten nggih sawontene mawon. Sakti. Moga kajengane bapak mawon niku sawontene. Tanggen kula motor kali niku mah. Dalan niku Dalan. saged dibong-bong. Bapaknya saking pundi niku? Kula saking kene dulur niku. Dulur, kebon teng Grenggo. Dadi Tarjo dadi niku baliknya ya aduh nggih. nggih mandan niku. Mandan, Mungkin iya. niku nggih masjid. Ajeng mandan bapak Kula- mriki nggih kene. Kula pun pernah mriku setengah jam kali ya. Nggih. Nonton Nggih. mandan suwe niku. Nggih. Mandan tepi. Nek saking tepi mlaku nggih dugi pun dugi kan gula. Iya. Wonten niki dalam niku manjat terus wonten masjid terus manjat mawon. Nggih mandan tepi niku. Nggih nek ajeng montor ajeng mubeng nggih kenging. Nggih. Liri-liri mawon nek ajeng niku kados niku. Wong gunung mah kuat-kuat nggih, Pak. Sampai mlampah atuh kuat. Nggih. Aduh. Mungkin mubeng dugi kali selang. Nek Elah. mboten mengkali selang mesti mriki maling balik mriki dugi Karanganyar Nggih. nggih pakai mawon. Kula nek Wong niki teng mriki nggih dugi Karanganyar pun dibangun iki. nggih. Ini tapi gitu, bapak ngomong mungkin tengah gokan kata gokan gitu sapan. Kula nih mandan wedine nek manjat-manjat niku
Nggih. Wong gunung niki seneng banget melihara guguk niku, Pak. Saniki mboten nonton. Mboten nonton. Mboten nonton nggih dipateni. Mboten. Wong ten iku gampangane. Teng mriku mboten nonton. Mboten nonton. Jarane enten teng apa? Kali niku kono enten sing ngelor niku. Nggih lar kaya mbene ertane borak. Borek enten. Nggih enten. Oh iya, kula sami borak. Arep. Nang ngandhap pengen sore. arep damel video teng mriku kok. Nggih. Awas Mas, enten asune. Oh, mboten balik maning lewat mriki kula. Enten Yang ini asun. kan den kula sararing gunung kuburan Lunggung, Lung. tanda gubuk, Iya. mboten asal beda rumah. Nggih. Mboten Iya. asal beda rumah, mboten maring gane bapak. Kan niku ngara berapa pasang video napa-napa kan bapak kan tindak mriku mesti kesaut. Iya, nek kula Nggih kesaut nggih. arep jam iya arep Subsidine kan niku saya mungkin apa mawon. iya Kula kula. kula anu set bodhek kae sina pikiran mboten kan asmane niku gempeng. Tapi mumet gamelan kan benten. Iku saged mriku. Kula arep damel video teng mriku tapi enten niku jarene Wonten gogok ge. guguk. Nggih. Jadi mboten Nggih sing saged video teng mriku. Nggih. Nggih. Di sing kena mboten dicipani nyokot. Ya, nggih. Nggih. Yang mboten napa-napa balik maling nggih kae mungkin mubung makali sewa. Oh, Ya menan niku ini kebayan. apa? Kebayan niku. Kebayan kuda. Nggih. Nggih. Niku Ah. bojone niku daleme niku ayune niki kebayane niku sing sabin. Oh, Tangga kula. oh niku nini kebayane. Nggih niku kebayan. Kasih nom biasanya tua-tua nggih. Nggih nek pisan niki kebayane tenen nom-nom. Nom Ini bayan kok di putrane Marto Yadi. ganggu tua-tua. Kepala pada itu di itu si midi itu beri kacamata. Oh. Lah iki tebrik kebene kumpulan dari bapak ke lah. Oh iya. Bapak kan asmane sinten? Men genah. Kula Nggih. Johan Ojo kan nggih. Pakuwon. Kan nggih Nggih. Pakuwon nggih. Nggih. Di sebelah mriko nggih. Nggih. Sebelah kulon jalan. Sekarang sari gitu le maning nggih. Nggih, kulon jalan nggih. Nggih. Lah, Nggih wong kula tenan jujuk kajeng mriko. oh Di iya. Pakuwon nggih. Pakuwon sing paling kidul kula. Nggih. Nggih pun idule maling ilen tat gunung kecil nggih. Oh, Gunung Mucil Seruang. Dan nggih Oh. mriki Oh, niki ya. nggih. Gunung Mucil Seruang. Oh, Barang bolong nggih. Oh. Niku gombong. daerah kula kan Adi Mulyo Pakuwon. Oh, dan nggih. Iya, Kuarasan Nggih. disit. Nggih. Adi Mulyo Kuarasan, Nang- Gombong. Nggih. Nggih niku Wong adik kula sal kang tukang becak Sudar. Sudar. Oh, Nggih Sudar. Niku bapak kula asmane Pak Muja, aja. biasane Pak Sudar Gunung Mucil tukang becak. Nggih niku dadi mulya, iya diroto nggih. Lah nggih puskesmas diroto. Ponakan kula pelunane sing asal tahun ditar. Nggih, Tahun Ditar. ketan nggih tahun ditar tapi Oke, teman-teman, kita lanjut lagi. Gini teman-teman, kampungnya.
Ini hutan bambu semua teman-teman. Masya Allah, ini kalau malam, wow, lumayan serem ini lewat sini. Ini apa namanya, dibikin kasar teman-teman, jadi nggak licin kalau hujan, tapi tetap aja berbahaya nih teman-teman. Jalannya seperti ini tuh. Sore hari Oke lah teman-teman, mungkin demikian ya info yang dapat saya bagikan tentang suasana pedesaan di kampung, di pedesaan Grenggeng, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Kebumen. Terakhir, nama saya Juan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.